Iya, tadi ditemani oleh pimpinan kami Bang Edo, sekarang kami yang bertugas, yuk. Spesial buat keluarga besar yang punya kota Rambatan. Kakek yang punya kota Jati Sawit ya. Kakek Papato, kakek keluarga besar Bapak Udin, bareng Ibu Eli sekeluarga. Salam spesial Bos Jepang, Kago Nok Tepi, Kago Mas Eru, Mimi Ona, Majikan Tua, Kago anaknya Mimi Ona. Ayo Mas Yogi ditunggu. Wakaji Sugi Pari, Nyongan Sawai Apa, Mama Tori Sugi Duit, Nyongan Dadi Bos Proyek. Mama Tori anaknya ganteng, Nyongan Mama Tori ganteng, Mama Tori wakil sembayang, sebab ngerti kewajiban. Kanggo Mamai Nadia, kanggo Mamai Wahyu, Senggole kanggo Mas Eru Nok Widi, kanggo Bos Las yang punya kota Teluk Agung, anaknya Mimi Ona Bos Korek, Mimi Nino Majikan Nom. Buka spesial kangge Kang Asna, kanggo Ebot, Kang Kaji Kawang, Mimi Hajawas, Ayai Dwi. Juga salam kanggo Ang Bodong, kanggo Papai Adit, Papai Adit yang jauh di sana. Juga buat rekan tamu undangan, kamu yang punya RA Production. Pengen beli urip kayak Mamai Nadia, lakon seneng sugi beras ake-ake pahari, usaha sing wakal sing bisa ngerawati Mamai Tori, lan aja kelalen doa nih waya bengi mimetori. Lamon pengen urip kaya Mamai Wahyu, kudu sering ngelakoni panas-panas peri, hari lima waktu wa ebot dajailok di korupsi wa ebot, lan aja kelalen karo berita ilahi wa ebot anake ayu, Nyongan wa ebot ganteng, wa ebot wakal sembayang, sebab ngerti karo kewajiban. Matur nuwun kangge wa ebot sing lagi nongoni kotaknya. Salam kangge Mamai Tori, Mamai Wahyu, Mamai Nadia yang punya kulit Taiwan, kanggo Bos Jepang Nok Depi yang punya orangnya jadi wong susah, kanggo Ang Cimung bareng Kang Ajo yang punya RA Production. Kanggo Besan, kanggo Bapak Udin, Ibu Eli, kanggo Mimi Hajawas, Kang Kaji Kawang, Senggol masih kanggo Mamai Nino, anake Bos Korek. Pengen beli urip kaya wa ebo, lakon seneng sugi beras ake-ake pahari, usaha sik wakal sik bisa ngerawati, lan aja kelalen doa nih waya bengi. Lamon pengen urip kaya Mas Eru, kudu sering ngelakoni panas-panas peri, hari limang waktu Mamai Tori aja ilok di korupsi Mamai Nadia, Mamai Nadia, lan aja kelalen karo berita ilahi. Wakaji Sugi Pari, Nyongan Sawai Abah, Mama Tori Sugi Duit, Nyongan Dadi Bos Proyek. Masih salam spesial kanggo anaknya Mimi Ona, anaknya Mimi Ona, anaknya Mimi Ona.
pengen urip kaya anake Mimi Ona. Lanaca Mimi Ona. Aye, hey, hey. Kakek Mamae Tori, Mamae Tori. Lamon pengen urip kaya Mamae Tori. Kelakon seneng suki beras ake-ake pahari. Usaha sing wakal sing bisa ngerawati. Lan ajak lalen karo perintah ilahi. Wakaji suki pahari nyongan sawai abah. Wakaji suki cuy nyongan Peter makaya. Dige boy masih kanggo anaknya Mimi Ona karo Mama Tori, Mama Nadia, Mama Wahyu. Amon pengen urip kaya Mama Tori. Kudu sering ngelakoni panas Mama Tori. Hari Mama Tori, Mama Tori, Mama Tori, Mama Tori. Mama Tori matur kesuwun. Yo. Iya. Ampura kanggo Mama Tori ya. Juga salam spesial kanggo pengantin. Pengen beli urip kaya Wakaji. Lakon seneng sugi beras ake-ake pahari. Usaha sing wakal sing bisa rawati. Lan ajak lalen doa ning waya bengi. Lamon pengen urip kaya Mimi Ona. Kudu kelem melakoni panas peri. Hari limang waktu aja ilok dikorupsi. Mamae Tori lan ajak lalen karo Mamae Nadia. Wakaji sugi pari nyongan sawai abah. Kakaji kawang sugi duit nyongan Peter makaya.